Do mundur mengko aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supana nggih putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun tekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar-milar saking praja manjing Wanakrendayana amangun tapa saka Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene nyawang tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning wana sekedap undal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadya gragapan Raden Lesmana wau. Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mangkudyahu tama Tobat nganti gawe gegereng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang apa ana Wanakrendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Woi, iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya budam boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapana alas kene? Eyang Betari, gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan pahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayuhke wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagul semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang?
Sanane ya kowe rene besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gaya kowe wahyune keprabon nanging besok yen wis dumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun. Waton kula isa kedunungan wahyu keprabon kula sago. Kula sagoyan benjang dados mangsane para baju barat. Tobat. Tobat lae Lesmana. Sumamu disekseni jagat sak isine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wahyune ing keprabon. Inggih matur sembah nuwun yang Betari Asih oleh wahyu. Samara pamoring sukma sirokma winaya ing sepi jiwentolong ing kalbu Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa sedya sawane Kahyangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar. Nanging lek ora mblerang iki wujude apa? Lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage, kita waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho. Kita wis ngerti marang ulun. Inggih, kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Tobat ya tak tampa ndadekke bongbong tias ulun. Banjur prasaja wae. Kita kuwi sapa? Inggih. Wale-wale menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Kirinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat pukulun. Tobat kita Wahyu Cakraningrat. Inggih. Yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten. Malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula. Tobat ayo iki sing tak goleki. Tobat pasang Yogya katujuh inu. Cakraningrat. Kan ditarewang aku bakal sowan Kahyangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat. Tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta. Manuta tasuwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana. Pukulun. Nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa. Mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba wasisa
utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah marcapada monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka pukulun bae bato-bato ngandhar-andharang gedungkut kakean gunem sing tanpa guna cakraning rat yen kowe ora gelem ngomongi putu kula semono apa kelakon tak rada paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wah tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu. Astu nama sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon muleng ciptamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nadi marang jeneng kita kula nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi ulun nedya mapanana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger Samba. Ratuna nggonku ninggal kasatriyan parang Garuda. Nglakoni apa tapana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumele ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngar. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadungan Wahyuning Ratu. Lah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Muswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan Wahyuning Ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan Wahyu bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya.
Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu. Nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan wahyu cakraning rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Sang Wahyu, Sang Wahyu. Mati aku. Saya dalu aras api ora sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita karenggewan putyanira sang Dwijawara grengeng
Lero swaraning madu bronto manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sireping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertanggapati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasang kawantian dewasane nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twi catura panca cacapta astana dasa gara-gara ing jagating pakliran saiki namung rumati midilira warpat punakawan Kelurahan Semar Garing Petruk semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning Ngara-Ramba alon arire
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang yo kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno. Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Iya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih klet mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon ada-ada wae iso lali cakepan kok. Dubang-ubengke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten. Karang ya wis kaya ngene iki Petruk
kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning Sewon kok. Ora kudu Sedayu jan. Wah aku kuwi karang ya kepiye to? Sedayu ya ana lho. Sewon lho piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku ning Sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, engko benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirike mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Wengi-bengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo." Jegok kok iye. Lah kon mlebu tak kandang jokan kuwi. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen kok. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagong tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Pit Kang Gareng karo Dik Bagong. Ah iya. Neng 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 nong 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 wis wangun tenan to wisan to. Karang yo aku gur sinau neng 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 nong nong kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong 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 neng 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 nong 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 kurang serondul. Ora ndak kualat aku mboten ding mboten guyon. Neng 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 nong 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 neng neng nong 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 neng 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 nong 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 ya tanggap ing sasmita. Neng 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 nong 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 sung lho baleni pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki. Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra sapa jenenge? Wis ora spell karo aku pisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku meng neng neng nong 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 kuwi Kang Gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis rasa nganggo tembang kok lak Kang Gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku mung arep ngeles kok. Lesung jumenglung struwe bal-balan. Lesung jumenglung manakar mangungkung komandan Mbak Isa jroning pak pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok.
seru imbal-imbal lesung jumeng. Apa Gong? Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. Iya. Be Kang Gareng karo Bagong kabare sehat? Aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene iki ya. Neng sehat aku. Iya. Bagong kepiye Bagong? Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki nganu apa jenenge acara. Acara apa Gong? Aku ki saka tanggal 14, 15, 16, 17 ke nang kampus terus tekan malam. Oh, ngopo kuwi? TA no. Wah, kuwi ndang TA, Gong. Tegese iki membantu TA iki lho, ora kok. Aku terus TA ki ora. TA ya. Ono. Sakane teko, ayo padha madang. Sakane teko, dalange Ramadan. Wetengku wis perih yo diteri nang kene. Tok sek tok, tok glung tok, tok sek tok glung tok glung tok. Ngapa Gong? Ora apa-apa, nyanyi to. Padake. Nyanyi apa sego? Padha to mau pari saiki wis dadi sego. Padha jane mingan. Heeh. Sesuke meneh dadi kuwi mau. Aja jadi sebut ki ngono kuwi ora apik. Heeh. Ngapa Gong kok kowe kok ketoke mau bengi ki mulih kok bengi banget ki. Ha iya kadang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. Kepiye? Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medu tatik to. Heeh. Nah, aku ki yo men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no. Sapa mau muni dol wae mau. Sesuk arep tak dol kan. Aja ndak seneni mamah. Heeh. Ya terus kuwi. Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. Motormu ki ditahan Gong. Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. Oh, lah terus ya kudune iki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi. Kon masangi spion, kon masangi plat. Iya. Ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok. Kepiye? Ngote nek aku anake si Semir kuwi lho. Oh, ngono. Heeh, lah terus dijak jagongan terus ya ndak selak kepengen aku malah mesake. Lah aku ya meluncur to. Alhamdulillah ya kaya ngono kuwi mulane mau bengi aku iso mulih jam pira ya jam 4 lagi tekan omah. Oh kok lemu tangi terus jam pira Gong kowe nek turu esuk-esuk lemu turu ke wong Batang ya Man. Lah aku wis tangi jam pira jam 5 iki aku tangi digugah mergane karo gentone kowe. Sapa to gentone iki? Kuwi lho. Kuwi lho sing jaketan ora nganggo kaos mbleleng tenan jakete dibledhahke. Ban ketok ngono, heeh. Mendodi, awakmu ki mung sak biting kok. Wah gleleke ora jamak-jamak. Jane ki piye ya ora apa-apa lah. Kena dienggo kanca ning omah. Heeh. Nembang-nembang Gong minangkani pamundutan sing durung dipinangkani. Heeh. Masih ana akeh, isa ana ngimpi, isa ana lagu manut Pak Dalang, isa ana nyidam sari, terus iki ana nanda kempling. Isa akeh. Terus isa ana apa neh ya mau ya. Wis ding ketoke sik ya. Tak tilekane sik iki soalé nang basa pele ngono kuwi. Nah iki. Ndi to? Nah iki mau ngono. Sik ndi to mau iki? Ana ngimpi, karo ngimpi barang mau. Wis kuwi sono berarti 4 5. Nang ya alon-alon. Ndara-ndara wi aku lagi dadahar. Iya. Ya sementara dhe ngoceh sik Gong. Heeh. Sementara ngoceh-ngoceh ngene iki ora masalah. Ha iya.
Mau tangting iki kene iki ya ngeleh ora tangting. Lah aku ya duwe ya. Ora apa-apa ora masalah. Aku kan laku prihatin. Laku prihatin karo udut. Wah udut ki omeng mlebu ditokke meneh kok. Apa-apa sing mlebu ditokke meneh ki ora apa-apa. Kaya ta udut ngono kuwi lho maksudku ki kaya ngono kuwi lho. Duk gundulmu. Gundul kita kuwi. Wah, yang mburi iki sih gayeng banget. Aku kaget aku mau dindik cah cilik iki. Mak petunguk ngono kuwi. Mburi sih kebak ki. Penontonnya ya masih wah jan jos tenan iki ya sih ramai. Heeh sih gayeng iki pokoke iki engko gara-gara ki disetel paling gayeng. Wah jan dusun Sampangan Mantuk mriki niku jan budaya elok tenan kok. Iya kok. Ngapa kok diarani dusun Mantuk? Apa kok? Aku ya ora ngerti kok. Ya mung tekon kowe mulai aku ki ora ngerti mulane tekon kowe. Nah aku ngerti aku ora tekon. Iya, ngono kuwi to, Gong. Heeh. Saiki karo minangkani sing alus-alus sik. Apa ya mau ya? Sing paling alus ki ana alus. Apa ya terus sing alus-alus akeh to, Gong, biasane sing alus-alus ki. Ngimpi, ngimpi ku ya kena. Iya. Ngimpi sik apa-apa ki kudu ngimpi sik kok. Kabeh ki saka ngimpi. Terus bar ki diusahake. Terus ra kelakon. Lah kuwi sing marake mut ki kuwi. Terus ngimpi meneh. Lah terus iki ngimpi meneh terus diusahake meneh nganti dadi. Nganti berhasil. Ya. Ngimpi sing nembang sapa truk penake truk? Ha manut kowe aku, Gong. Nek umpama nek nggon ngimpi-ngimpi kaya ngene iki sing apik ki ya sing cocok sing sip ki mae ha to. Ya, mae. Mae iki sapa, Gong? Mae Neti. Masuk angin. Masuk. Mae Neti. Lah kon jumeneng apa ora? Mosok gara-gara jumeneng to, Truk? Ya anu. Wadake. Oke, mae penontonnya ya sik akeh sih, mosok ora jumeneng. Ha iya. Wong ndara-ndara wiyaga do ngadeg mosok mae ora ngadeg. Apa, Gong? Ora mau lho. Ora ora tak teruske ya. Mae? Mae? Nggih, pripun? Katuran jumeneng nggih. Minangkani mamundutan ngimpi. Nggih. Nggih, wah jan. Nek dereng telas ditelasi riyen lho niku lho segane kathah banget lho. Kula pun jangkah lho niki. Napa? Nek nelasken apa nih? Napa? Kula pun jangkah. Wah, nggih pun nek pun jangkah. Kok ndak gede. Apa? Uwit ka lho. Duk. Terus apa nek udu? Apa ya? Aku mau kira krungu e. Oh. Langgam ngimpi nggih, Mas? Nggih, langgam ngimpi. Niki langsung napa bawa? Weh, lah ya bawa ya. Saya jam piro iki lho, saya jam 1:30 kurang seprapat. Jare bubar jam 2. Hah? Jare bubar jam 2. Ngomong sapa ora? Pak Bolot. Oh, Pak Bolot. Pak Bolot. Janeng ya ning talaga kati langit. Urung ta? Jare kon bubar jam 2. Iki kurang 20 menit meneh jam 2. Karepku kok mingan Mas. Oh niki dibawani Mas ngimpine. Masih nonton niki lho. Oh nggih. Saking sinten ta? Saking Mas Kevin.
Kevin. Eh, coba mang anu. Mas Kevin ngono kuwi lak anu tangane munggah. Mas Kevin, pundi nggih? Lah nika. Ngacung. Pundi? Lah nika lho. Pundi? Nika lho. Nika lho, Bu. Aku ora aruh. Walah ya wis tuwa. Wis ora apa-apa. Nggih. Nggih, malah nek ora aruh ki sok gampang kok. Ayo. Ngambara ing awan awan Tung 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 dang tung tung. Pisan-pisan. Bebasan tanpa tepi. Wah, jane kremus-kremus ki lho. Pengen Wah, iya ya nek pengen ya. ya prihatin sih mengke nek es mudhun lek maem. Heeh. Leres, nggih. Leser. Monggo. Nara Jane nek arep maem ki ora kudu medun kok. Sosok nek pas munggah barang ya maem. munggah gunung. Kuwi maksude iki kuwi lho. Tegese iku. Mobang ngedari jagat ngulandara nglambara munggahi gunung. Durung rampung. Piye ndol kok malah digong. Oh, udu to. Sapa sing ngegong ki? Bolone sing gong. Preman. Premane heeh jare. Sapa? Sapa sing ngegong ki mau? Kene. Tak grendo sirahmu kene. Kejam. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa Gong. ngimpi. Nah, iki lho gong iki gon kene iki. Wah, kowe iki kok mulane sok nyetel rekaman radio. Ora duwe radio, sok tak tumbaske. Nang klithikan wis mati-mati ngono kae, kok benakno dhewe. Yuk. Nah, Ratoyo ngono. Dadak ler. Sampun Mas, Nggih, matur sembah nuwun. Wis ngimpi wis dipinangkane, Truk. Iya. Jan seneng sing ngerebab ki seneng banget ketoke. Dumeh malam iki bebas ngono. Terus yo seneng banget terus sapa-sapa. Karang yo sing wedok ki ora melu terus bebas bengi iki. Ah yo ngono kuwi ora apa-apa kok, Gong. Ngono kuwi wis aku penghulu kok kowe iki.
Ayo yang baru yo. Aku urung kenalan aku kuwi mau kuwi wajan kuwi nek. Tante Umi. Ada yang baru nih. Wah, sapa kuwi mau? Tekan mak goleke gerita. Iya. Kau tembang apa, Kang? Oh iya, sik, apa ya? Ana apa bae to? Oh nyedam sari iki aku. Iki Rondo Kempling. Ah, nek Rondo Kempling iki duet to biasane iki. Hah? Heeh. Ah nek iki Rondo Kempling iki duet to biasane. Heeh, dadi Mbak Nafisa niki badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Nah niku dipinangkane duet musuhe. Oh, enten musuhe dereng, Mbak. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Pak Dalang. Wilujeng dalu, nggih, wilujeng dalu, Mbak. Kula Mbak Nafisa saking Kretek. Wah, saking Kretek. Iya. Nggih. Wah, niki kok maderku kok ilang siji ya iki ya. Wah, ora. Masih kok kono kuwi kok. Nggih. Ayo Om Keswan. Ayo to Om, moh aku nek kaya ngono. Ampun wedi nggih Mbak kali Om Keswan niku. Mboten brakot kok niku aman. Nggih. Pripun iki Mas? Iya duet Rondo Kempling niku mau. Nggih, Mbak sinten, Mbak? Nafisa. Nafisa. Kenalan sik. Daleme pundi? Kretek, Jalan Pang Tritis. Oh, cerak. Cerak. Ya. Napa mbengi Kang Sen kali Mas Dalang napa? Mboten. Oh, mula kok Mas Dalang tekan Kretek mbengi. Ora sok kaya ngono kuwi. Wah, sip, jos. Sekolah? Udah nggak sekolah. Oh, udah nggak sekolah. Iya, oke. Rondo Kempling. Jos. Joget ya, Mbak ya? Oke. Lombo sikik. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami Mbak. Lah matur nuwun ro aku sing ngancani. Oh nggih. Mboten melih, Mbak. Hah? Joget. Joget apa? Wah niki ngepasi. Om niki kok jane sik ngimpi. Hah? Niku ajeng nyumbang nyanyi. Siapa? Nyanyi. Niki mau Mas Kevin niki wae ajeng nyanyi. Oh, lah terus ya kan munggah no, Mas. Lah nggih, lah niki nyuwun anu, apa namanya? Kadung Tresno. Kadung Tresno Oh, Mas. neng nyumbang lagu. Nyumbang lagu. Nggih, monggo Mas Kevin mau. Mas Kelvin, Mundi Mas Kevin mau. kula ki mbiyen di kanca kene lho, Mas. Mungkin apa? Heeh. Saiki kaya limbat wong isan. Loh, lah pripun? Iyolah iki kanca SMKI. Mbiyen mayang nang kene Mas aku. Sak rombongan Mas Kevin. Mas Kevin pundi nggih? Oh, wah jian jos. Nah, top ini copot Mas. Nah, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Gaul kok Mas.
Gaul. Aku nek blangune tak copot rambutku ungu. Kaya bar dikamplengi wong bedu-bedu. Pose bekas apa begitu dikamplengi? Ora dikamplengi ya aku ya. Nya. Pripun? Langsung. Wis sesuk ya langsungan wae. Walah nggih. Sesuk langsungan. Yo, live. Kan kalau nang omah kae. Sampun. Matur Mbah nuwun. Sami-sami. Wah jan sip tenan. Gumun aku ki nek. Le jare iki lek arep nyeluk ki bingung. Mbak apa Mas ki mbas ta wis. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Aku bingung. Anu ki lho. Le ndelik ki kala menjing. Le nyegake munggah ki lho, wah. Ya angel ya truk ngono kuwi, truk angel kuwi. Tenan kuwi, angel. Coba truk. Ora ngono kuwi to, Gong. Gau. Ora sah aku ora iso ngono kuwi, Gong. Aja ndak malah. Kok malah padha karo sapa? Ya saiki minangkani pamundutan ingkang salajengipun isa ana apa wae ya. Ana Nyidam Sari. Wah, yang baru. Ha iki kudu karo yang baru wae. Yang baru. Monggo kowe kudu disepote pokoke sing gayeng. Monggo kanca-kanca sedanten sepote sing gayeng. Waduh. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, wilujeng dalu. Nggih. Niki ajeng wajah baru tapi nggih pun sepuh kok. Apa nek apa jenenge prinsip sing ngerbab kuwi wah ora masalah. Sing penting anyar. Kuwi dalem saking pundi, Mbak? Kula saking Gedang Sari, Gunung Kidul. Oh, saking Gunung Kidul. Nggih. Nggih, saking Gunung Kidul. Oh, lah iki gawane Pak Bolo to jebul. Oh, lah saiki kaya mangkono kuwi to. Pak Bolot ingkang nyepeng napa? Menika ingkang meking nika. Oh, ingkang Ah, meking. nika. Nggih. Ngagem kacamata. Nggih, lah niki malah tasih timur ngoten kok. Lah. Oh, papahe nggih. Papahe Mas. Menika Papa Bolot. Papahe Mas Bagor. Nggih. Oh, nggih. Apunten nggih. Ning asli niku bapake tesih nem kok. Ayo. Kok terus juk tersapu malu. Lah, nggih. Tersapu milu. Tersipu malu. Kalih putrane kok malah isih sepuh putrane lho. Nggih, kala wau napa pamundutanipun? Nyidam Sari. Nggih. Nggih. Dipindah mawon kula. Pripun? Lah napa, Pak? Walah. Niki langsung napa? Wah, lha yang ki bawa. Oh, nggih. Ngagem bawa. Nggih bawa. Nggih, ngagem bawa. Sakniki. Malah nggih bincang mawon. Wingi nek saged malahan. Monggo sakniki. Demang beku
esuk kapan katekan jejer lan wong bagus umpama nonah kodha tanpa prau sasat sarahing bebetri ngidam sari as Nggih. Yuk monggo Mbak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.